edisi pengambilan burung sarang burung di sini guys. Coba kita lihat burung apa coba. Lihat burung apa guys. Inilah sarang burung. Ini masih ada telurnya satu kayaknya guys. Iki kita sing beda kita. Bubut. Sini tak. Ya terus deh. Nah, ini guys, siapapun yang mau, yang minat, nanti bisa hubungin saya guys. Iki nang kono sarangnya. Tahu neng anu siji. Iki loro. Berarti iki sing beda iki tok, Pak. Rumputnya. Iya. Nang di sarang. Nang kono ngisuk ya. Hah? Ketan kae. Ah, medune nang kono nang. Tengok apa burungnya. Wah, gua ada sangkar, bagus. Di mana? Di rumah. Cantik, petak. Sangkar. Ya sangkar ya. Apa ya? Oh, medune nang kono. Apa iki? Ketan kuwi tak golek yo nang kono yo nan. Tak golek ora ono. Ora ono. Ketan kono turu. Medune. Kowe kandang wek Mas Edi kae, Pak.